Halo arek-arek, saiki awak dhewe isek ning kandang sapi. Dhewe bakal njelaske apa wae keunggulane lan isi saka susu Ultramilk iki. Wah, ngapain nih kok lemes banget? Ya banget suka perjalanan aduh, kesel aku. Aku udah rekomendasi minuman loh. Apa wi? Susu Ultramilk iki digawe saka susu sapi asli. Iki apa ya? Variannya apa banget? Aku kan ndelok siji ra. Entuk. Iki susu Ultramilk sing iso ngilangke rasa ngeleh karo nolak. Aku ndelok iki entuk. Kandungan sing ana ing susu iki yaiku protein, karbohidrat, kalsium, fosfor, magnesium, vitamin A, D3, lan B12. Tenggorokanku rasa apa ya? Rasa karame enak banget. Lah yo kan iki seger banget. Apone pas kayak panas-panasnya kaya ngene. Bener banget seger banget iki. Malah aku wis rak mulai ora mulak sisan. Bener banget enak banget. Produk susu Ultramilk iki diproses kanthi higienis, praktis, lan akeh nutrisi penting. Ana macem-macem varian rasa, ana sing asli, coklat, karamel, taro, strawberry, mocha, lan blueberry. Jadi adewe ora bakal bosen ngombe susu iki. DE pilihanmu, Ultramilk pilihanku.